Iki sapa? Niki duetane sinten, Bos? Lah nek karo aku jare emoh. Ya ya, karo kowe ora apa-apa lah. Kepeksane ngono. Iya. Tapi harus di sini lo ya. Kamu harus ke sini. Tampil muka menemani saya. Wow, anu lho ngene lho saya tak jelaske. Piye piye? Dalang iki nek ngadeg nganti tekan kono, etika dan estetikane hilang. Ya syukur nek wis sadar. Nah, iya. Lah apa wis tau kilap tau ra sadar? Wis tau. Saking pengine duet karo sing. Wah, sing. Bangun lho, si bocah ngene. Bocil ya, Mbak. Ngene wis bocah ngene. Ngene wis buntut aku. Wis anak. Sampun. Ya ampun, ya. Ning ya awet ngene iki awake apik. Lih, tapi gak ndek bapak e, Mbak. Anake. Kante bapak anakmu. Piye iki? Piye iki? Golekne bapak. Golekno. Kira-kira entuke wong nelo gaten ngene piye? Ambo iki ketuan iki. Ning nggon ansor laras kene ana ora? Ora ana. Sing wangun dadi bapake. Cah SMP kok. SMP-mu kuwi. SMP. Maklidian. Mulai sesuk sekolah. Lah kayak kene ora tau sekolah. Sopo? Roman. Mawut kabeh. Saiki dijoli saya kenangku mawut to. Mesake ta, aduh, kentang mawut. Joli saya. Lah kok wis joli nek kula. Kuwi mau tekku yo an. Kentange tekan dindi. Eh ya tidak, Anda itu baru ikut. Tidak bisa. Baru tahu kok. Lah aku banjelan wae. Jemplok. Endi iki? Tutupe. Eh lae, lae. Meluan sor pisane ngene men. Gor pagah balisan. Manglung sumping gumalar kangune. Kok suarane ora tau entek, Nduk. Ha iya. Monggo ben bengi ora tau leren. Gumun aku tandon. Monggo tandone angin ya ora ono. Eh, tandon angin iki jane nggon sik belah ngendi? Ha? Sanggulmu ya ora patek gedhe to, Mbak? Endi ono angin ning nggon sanggul? Loh. Nek pembalap kae, pembalap F1 kae. Kae mesti ning kene iki. Ning bunuk. Ha, ning nggon cengel. Ora apa cengel apa? Cengel kene cengel iki. Cengel. Leher nggon buri jenenge cengel. Cengel. Ha. Biasane ning nggon kene iki. Nek sinden kan ya pantese ning nggon sanggul. Ya ora. Ra ning buri. Dong-dong dipindah ngarep.
Oh ngono. Nek cara apa itu? Burung itu ada pundi-pundi udaranya. Apa? Manuk kowe iki mangkat sekolah kuwi pelajaran biologi apa IPA apa? Apa ngono lho. Kuwi nengkon burung kuwi duwe pundi-pundi udara. Apa cah? Aku ora tau nyange misalnya. Oh, makane sesuk tak kandhani. Dadi kuwi nggone iki nengkon kene iki. Ah, ngisor kene, diafragma. Oh, alah. Nek cara menungso iki diafragma, nek cara manuk iki nggon dodo. Oh. Nek menungso nggon dodo ya, An. Medon setetek ya. Apa? Medon setetek. Medon sedikit. Nek setetek ora medon. Iya. Sedikit maksude. Oh iya. Nggih. Ngaturaken wilujeng dalu. Mas Yusuf sehat nggih? Alhamdulillah wis sehat banget. Ya ampun pirang-pirang berapa kali ya ketem ora ketemu. Dilalah padha-padha pentas ning Jawa Timur ning Ponorogo mung cedak ya ora ketemu. Alah Mas Yusuf ya laris. Amin. Paringi sehat. Amin. Jenengan yo sehat-sehat terus. Aja lali kae lho. Suntik vitamin kae lho. Suntik vitamin? Oh, Kak, kamu juga sok suntik vitamin gitu. Oh iya, Oh, aku ora tahu suntik vitamin, aku ora seneng suntik-suntikan. Lho. Terus rahasia rahasia. Suntik mah sakit suntik iki. Lho yo ora apa-apa, ning kan sehat terus ngono lho, Mbak. Ajek sehate. Sing penting itu merem. Apa? Merem. Nek wis melek sewengi, isu kudu merem. Oh, merem kok merem. Merem terus aja kagian omong. Nek kita kan kerjane nek bengi ngomong terus, ya toh? Ngomong terus nyuwara. Tadi nek isuk tekan awan tekan sore ki le ngomong diirit-irit ngono ya. Nek iso nganggo bahasa tubuh wae. Oh iya ngono ya. Ya, dadine ben awak dhewe ra ngoyo, tenggorokan ora serak ngono. Pamane njaluk pangan apa-apa ngono nganggo bahasa badan wae. Oh ngono. Ngono Mas Yusuf ben awet. Nggih. Ya, apa meneh dalang 8 jam ngomong terus. Wah iya. Ha kuwi. Ora ming ra tau mingkem lho ya. Aku nek ora omong ra dibayar kok. Iya. Lah iya sing makane marai dibayar ya le omong niku. Lah nggih. Kepanggih malih wonten nulogaten menika sedaya sederek-sederek keluarga ingkang sampun makempal tumplek blek wonten nulogaten catur tunggal menika pondangu sanget kala rumiyen dereke kiseno almarhum menika tangga lali nek tanggal tapi taune 2018 apa pira-pira 2018 aku ning kene dadi wis kinten-kinten 5 tahun kepengker 2018 18 ya 18 ya 2018 18 18 wis tekan 2042 nggih pira 2042 ku Jakarta wis dadi laut kuwi Piro 2024 jadi ya kira-kira 5-6 tahun lah ini saget sowan mriki melih matur sembah nuwun utamanipun Pak Kornus kalian sedoyo mawon Pak Lurah kalian sedoyo perongkot desa ingkang rawo RT RW menika perongkot nggih. Seneng lho iki ngatasen ning kutho lho Mas Yusuf. Lah nggih. Tapine akeh banget sing do melumpuk nonton wayang. Lah nggih. Yo, ra ketang bojane sing ditonton sinden apa wayang ayo Pak. Lah tenan lho, golekane sinden iki wardo nyanyi apa? Yo ditonton wayange barang. Mulai saka sinden kok bar kuwi ndelok budalan, bar kuwi seneng wayang lah ya ngono ya. Nggih. Aku seneng nek mayang ning cerak daerah cerak Ambarukmo Plaza iki seneng, Mbak. Oh, lah mau mampir ora? Mampir ning mall ora kira-kira iki mau, ha? Aku sesuk wae ning seturan. Oh, malah ning seturan arep ngopo karaoke? Ora. Aku kan daftar UPN to, tenan. Oh, wis daftar UPN. Ya karepku makane. Jurusan? Jurusan sak jurus-jurusane nek aku. Sak jurus-jurusane. Nek kepingine apa? Pingine ya jurusan vokal ngono ya. Neng buri UPN nek pokoke. UPN iki ono. Anu masalah pamundutan, Mbak? Iya. Megah diwawancara, Dek. Iki aku entuk titipan saka sedulurku Kelor Karangmojo kono penjane Bu Wulan Martanti iki
Bulan ngendor skripek. Kripek. Kripek gedang apa kripek telo? Kripek gedang apa waton rata? Aku parikan. Iki ana kripek sukun, terus kripek tales karo kripek gedang iki dawuhe kapure dipromosekke karo penjare Mbak Elisa. Oh, mekaten. Ya, saniki? Iya. Madhep kamera? Kamera. Karo men di video di paringe. Lah ndi? Mari. Si kripek apa ya iki? Oh, kripek sun. Weh, kripek sun. Aku seneng iki sun iki. Ya. Ah, monggo ditumbas nggih Pak Bu menika wonten kripsun kripik sukun Mbak Wulan wonten sukunipun. Lah iya wong kripik sukun. Sukun digoreng ke mripik krenyah jos tenan kripsun Mbak Wulan aja lali tumbas. Ya. Nek neng saiki produke nek arep tumbas saiki ya gue eneng-enengan. Durung eneng ya. Iso pesen lang nganggo WhatsApp. Bisa, itu kan ada nomornya toh. Oh, ada nomere. Tinggale bisa. Ora mung kripik sukun ya ana liyane. Ora ana ding Mbak. Oh, ana ana. Heeh. 0813-2871-4234 ya ono kriples kripek tales lho kripek akeh banget ya iki pok men ngarepe krip kok orang kok krip ya kripek kripek ya kriples jarwo doso kripek anu saka gedang nggih saking gedang nggih wonten kripek pisang kompelit monggo ditumbas iki aku mau nyoba ning omah ha kres kres wow renyah heh dalang ki poso ya sop malah kae heh tirakat kok mangan kripek e poso ki ning wektune oh saiki ya nek kripek ra apa-apa ya penting ramadan nah iki oh dep-depanku ki berkeras iki len kok e ya ampun ya dalang masa kini oleh rapop saking sinten sing numbaske Pak Amin wae matur nuwun banget seneng gue nek mayang ning kutho ngene iki iya panganane sik modele jenengane angel-angel ya hamburger hamburger spaghetti apa neh terus nek ning Gunung Kidul ana ra manane meng gethuk kon ketuk malah enak kuwi sehat kuwi jenenge junk food nek hamburger barang kuwi tadine sampah kuwi nek ning weteng kuwi mlebu ra iso metu weh numpuk ketengen jedrot jadi lemak-lemak ya niki memberikan hiburan paring panglipur kator serek mawon pemenawi ajeng request monggo diserat mawon nggih ampun iling sem ling sem santai mawon mumpung ke panggih dilalah nggih wargane wonten Logaten menika rukun sanget nggih awet tak bulan ini hari apa bulan kemerdekaan ini banyak sekali yang dilaksanakan kegiatan-kegiatane kompak kabeh dilalah iki wayangan sing keri dhewe paringi lancar kabeh tombo kesel napa bu lagune mengke ditulis nggih ajeng napa teles mawon niku wonten request request nek ini ada request juga kok napa wah le ngethok kaya lotre ya coba dibaca saking USA nyanyipun Bapak Jufri Suparno ARC nembe nobar wonten ing apartemen ya. Sugeng dalu Nak Yusuf sukses selalu amin. Wah menika kenton salam kagem Mbak Elisa. Oh nggih, dari USA. Dari USA. Luar biasa saka benua lain. USA aja diwalik. Ya saking penggemar Ki Yusuf tetap semangat Mas Yusuf, amin. Muga tansah sehat bagas waras. Titip salam kagem Mbak Elisa kan jaga kesehatane. Ayo. Nggih. Nyuwun lagu Lintang Asmara duet kalian Mbak. Sinten? Sopo ya iki? Iso ra? Mbak Lala Tila. Melu po? Ndi ta ana Lala po? Siki duduk. Ayo, Mbak Lala Tila. Elok tenan iki Nologaten kerawan bintang tamu superstar lho niki Lala Tila. Wah, iki kondang ning YouTube. Kok gelem melu aku ya nduk melu nyinden meneh. Iya. Apa ora dosa kira-kira. Iya. Hooh. Iki gak sadar. Wis nek arep aku ora tau akur kok kuwi. Iya, Mbak. Mula iki tak meneng. Iya. Eh duet kalian Mbak Lala Tila matur sembah nuwun kalian Mbak Elisa. Oh iya.
Iya dipinangkani mbak. Napa lintang asmoro? Ora, sing aja sing asik-asik sikik. Ya apa? Sing kira-kira jenengan enten titipan mbok pilih. Apa ya? Mboten wonten titipan menika. Mbok ya dienekke to. Oh ya, mau mbok tak woro-woro ya. Iya. Nggih, menika lagune napa nggih? Niki pelok nggih? Nggih. Oh nggih, pelok mawon. Jenengan sikik. Kula riyen. Nggih. Oh nggih. Kula nyuwun kekudanganipun tembang napa jenengan kang kagem warga ing Lalatan nolo gaten mriki. Ya, nggo melek-melek asmarandana wae. Apa? Nggo melek-melek, aja turu. Melek. Heeh. Nggo tirakatan. Ngapunten, Bu, niki nek ngomong ngaten iki nggih, peletetot-peletetot. Mengke nek salah di bannerke, nggih. Sok-sok kerep ora pernae. Aku meng arep delok ilate le cawang randang tuh. Hayo ndang delok ento. Wani rembetot ora? Emoh, engko papno wae. Iya, mangga, Pak. Aja aja turu sore kaki 1000 iya. Wau wonten Gus Ida nggih sampun kondur nggih kados e. Sinten? Gus Ida. Ada. Gus Iktam. Gus Ida, Ida Faiz. Oh, Gus Faiz. Ya. Langke wau niku anu meng nenggoki sedilit. Langsung cabut, langsung pergi nggih. Mengko ajeng kula jak teng Parangkusumo sire. Iya. Lho kowe iki ya sapa Parangkusumo? Lah ya sesireh neng kono ta ya. Ora apa-apa pancen aku gitu, aku dulu juga. Jadi munculnya iso muncul ki mergo ning Parangkusumo. Nah, tirakat. Biar yo ning kono kok. Heeh. Aja mikir Parangkusumo ki nggon begengge. Ora, ora. Ora. Sejatine ora, ngono ki sing menyalahgunakan kok. Tirakat di sana. Biasanya iya. Juga ada wayang kulit ning kono. Ndak sura ya, Mak. Bokong. Nyangking. Oh ya, walek ya. Nyangking apa bokong? Bokor to. Bokor apa bokong? Lambu. Sing bener. Ya mana takuki? Nyangking bokor. Ganja. Ha
untuk okay. guru saya almarhum Ki Seno Nugroho 23 okay. Agustus dulu ulang tahunnya beliau. Jadi kalau sekarang harusnya umurnya 52 tapi beliau meninggalkan okay. ya tahun 2020 oh, okay. jadi 48 tahun. Ngepasi jadi, kok ngepasi okay. kalau ajeng yeah. memberikan lagu kangen tembang kangen. Oh iya. Yeah. Buka celuk napa? Wayah wengi udan krimis ra wis suwes banyu kang tumetis dadi saksi kanggo nangis wong sing tak tresnani teko ninggal lagi aku suwon jeron uripku kangen iki nandang wuyung rintawe
pembukaan tembang kangen. Nggih, Mbak. Iki anggap saja anu intro musik intro mau. Iya, Mbak. Apa? Biasanya kan kondur kedaton. Nggih. Terus ana deng deng tung deng tung ngono ketho. Nggih. Nah, iki gentine kuwi mau. Iya, oh, apa? Dianggap ngarep dhewe iki mau. Iya, tadi aku lagi di sana bahas sama Pak Korn apa Pak Kornus dan kawan-kawan Pak RT Pak Doko ngono. Kok ramuni kok ngerti-ngerti limbuan dan langsung mak intik-intik munggah aku. Seket-seket. Iya, tak kira isih mengko e. Iya, ben saya gayang Mbak Via ya. Ayo Mbak Via. Ya ngatur kita tembangan Mbak Via. Ya. Seperti apa Mak? Jero kero lanune. Monggo Mbak Via. Sugeng dalu Mbak Elisa. Sugeng dalu. Saya nyempluk. Makasih. Alah, berarti seneng to. Seneng lah. Wis happy to. Happy do ya. Sampeyan aja nginang ngene. Lah apa? Kaya anu ke lho pajangan nggon mobil ke lho. Iya. Lah ngapa to? Lah ya ora apa-apa to? Ya ora apa-apa. Meneng lho kowe ora ciriwit. Telat. Iki to. Pokoknya nek telat sanksine. Tidak menerima sogokan. Kok ya iso telat kuwi mau ki Yohan, kancane sudah munggah kok utuk-utuk lagi munggah. Mbuh. Mangka dhewe apa piye sih? Paling iya. Lah mau tak kira ora menyang apa garukan. Bol ora. Ora. Piye kabare ayo disapa iki? Sedulur-sedulur ana ana lo gaten, Mbak Pian. Ndek. Derek. Derek, Derek apa? Nggih ngaturaken wilujeng dalu. Agam sedaya warga Nologaten. Nggih. Niki mlebete Sleman nggih? Nggih. Nologaten Sleman. Ayo. Alhamdulillah niki sehat nggih Pak Bu nggih. Ya. Alhamdulillah sehat. Lancar niki acara napa to niki? Wayangan. Ngerti aku ki, maksudnya ki dalam rangka apa ngono lho? Ya kemerdekaan RI kemerdekaan RI genderek binga. Derek mangayuba. Eh wayangan terus sipo ya melu lomba-lomba ngono apa? Ora melu wingi aku. Berarti ra melu, ra mangkat. Ora mangkat. Oh, jalan sehat barang ya ora mangkat. Jalan sehat ora mangkat. Panjat pinang ora mangkat. Ora entuk aku. Gon aku ya ono kae sing lomba sing anu apa jenenge guling di mene ngene ka lho. Oh, iki tepok guling. Tepok guling. Oh, tapi ning dhuwur genter-genter itu enggak. Ora genter, nganggo debok gedang ka lho. Oh, nggo debok. Ngono kuwi to, gek ngene-ngene iki lho. Ning aku pas ora melu, ning sing taun wingi aku melu, aku menang nek sing pas kuwi. Ya menang. Menang. Nek pas mak bok ngono kuwi. Lah ya kan kontol sing ngebok aku. Ora ora. Iya. Meriah sekali ini di sini. Alhamdulillah. Ngopo to Yohan ki kowe ki ha he ha he ki. Ora usah dibayar Pak Kar, iki ora usah dibayar. Eh ya, ampun nggih Pak Kar nggih, ampun nggih. Tetep dibayar no, kula tebe-tebe lho saking patuk. Alah aku tebe-tebe saka Gunung Kidul lho, bayangkan. Lah ya padha to. Kok nglipar wis perbatasan karo Klaten. Lah aku ya perbatasan saka nggonamu kok. Lah kae ra berdulu nek kowe. Ora mangkat bareng. Emah aku banget bareng karo kono. Oh, dhewe-dhewe. Lah sing ngejak ki ya sapa? Iku aja sok kaya ngono, sok kepe. Emah aku. Wis kowe iki lagi lakone lagi kleru meneng wae. Paling aman. Aman nggih. Kasih lagu apa? Enten pamundutan mboten. Ada, tapi kan yang diminta bukan elu. Ya nanti Mbak Lala simpen dulu lah. Ya sapa ngerti nek misale eneng tak nyanyekke. Nek ora eneng ya ora apa-apa kok. Apa sing gayeng-gayeng wae. Ya. Lambemu nganti kok sing. Napa Pak Bu? Enggak ada request. Oh, arang delok wayang ya. Lestari iku lho. Lestari. Lestari. Oh, Lestari iso Ansor Laras. Hebat. Lestari, Lestari iki nek tanggoku wong, wonge. Iya, Lestari. Ngono kuwi wong ilang. Di mangkat ngarit nggo arit ngono. Ya.
Maret dibacok sing ngeruwi. Iya, tanggaku. Nang undangane Ri apa Les? Ri. Ri. Heeh. Eta Riri. Angga, ngarit iki mangkat ngarit no nenek wong liwat. Ngarit Ri. Eh kuwi wedok apa lanang to? Lanang. Lah kok lanang kok jenenge Lestari? Ya ben to karepe sing jenenge kowe kok repot ngopo to? Kok kleru to aku ki ning kene iki. Tak mulih wae apa piye? Aja. Mulya nek ora gelem nampa panjangan. Eh nggih ampun, Ding. Durung tampa kok mulih. Mulih nyurung motor iya. Lestari. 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 Mangga, Mas. Sang Dewi katon lam-lami
terima bajek no anu Mbak Elisa. Pripun? Mbak Via ora metu. Ngono ora metu. Oh, biasane sok metune pas apa to IE kuwi? Lah ya nek kaya pangkur Semarangan ngono kae. Oh, tak antene. Ciri khas, ora ciri khas, ciri gedhek. Mbak Via wis sandang es krim kaya ngono njo carane diet cita-citane kurum kayane meng mangan iya ora apa-apa dibacutke sing penting ki seneng awake ora apa-apa bebas ora apa-apa kaya prinsipe Mbak Okta ke lho iya piye nek Mbak Okta lemu berarti malah makmur mulya uripe. Nah, biasane ngono ya nek kuru piye to apa ya ora seneng to uripmu. Ngono kuwi nek lemu wah saiki wis makmur, wis happy ngene. Sing lemu wae. Nah, iya. Ya, Mbak Via sampun menika. Tak sama ngecek, Mas Yusuf monggo kalau ada ada pamundutan. Ki ana nawala kok, Nduk. Iya, saka sapa, Mak? Sugeng dalu, Mbak Yulimbu. Sugeng dalu. Nyuwun rujak jeruk menawi wonten ingkang joget gambyong langkung prayogi. Iya. Saking kula biyenipun Bapak Yusuf Triatno. Oh alah. Pak Triatno njanti. Heeh, sing dhisik taun nimbali dhewe kae. Iya. Eh luar biasa matur nuwun. Kagem sedaya trahmatya utama wonten ing njanti matur sembah nuwun. Iya. Nyawer piro, Mak? Ya tak sebutke sisan iki nyawer rokok jarum blek loro. Iya. Karo duit 100.000 eh luar biasa tenan. Eh 150. Ya, muga-muga ora lokak malah kebak. Amin. Ana titipan apa, Mbak? Boten nonton nek sing ken kula boten nonton. Oh, nggih. Oke, selamat malam Pak Dalang. Ya. Minta lagu Dadi Ati oleh Mbak Elisa saweripun di atas panggung. Oh ya. Sinten? Dari Bapak Siwan. Oh ya. Bapak Siwan? Nggih. Oh, nggih ajeng bawa napa mboten Pak Siwan? Oh, mungkin nek anu bergabung mawon nggih minggah wonten panggung. Oh, lah menika panjenenganipun. Oh, menika Pak Siwan. Monggo Pak Siwan. Mriki Pak Siwan. Dibawani sik PLBR. Iya. PLBR. PLBR. Pelok barang. Aku yo meng manut tulisan kulon. Sungkem kula, Pak. Iki priye kok ngene iki iki? Ayo. Ya iki ngene ben ran redhek. Tak sungkem. Lho, kok panjene ngasih sungkem kula to, Pak? Lah ya kepengin. Kepengin. Lah, ternyata to ternyata. Ternyata. Kale ternyata. Di rumah jadi yang di sini jauh berbeda. Oh, gimana bedanya yang di rumah sama yang di sini? Ini halus sekali. Lah, emergi kula niku jarang masak. Napa-napa? Iya, nek milih-milih sing ayu apa sing pinter masak, ayo Pak. Niki soalnya enggak pernah gatrul-gatrul. Iya, enggak pernah gatrul. Ya ayu ya pinter masak. Oh, sing kabeh lah. Ning tangane ya tetep halus kabeh. Tapi di rumah kenceng banget ya. Oh, kenceng. Sing kenceng. Kulino nyuci itu lho. Oh, kulino nyuci. Ibu, ibu nonton ya ini enggak? Ada. Oh, ada. Oh, panitia. Oh ya, ibu siapa nama? Bu Titi. Bu Titi, oh iya, ini dipersembahkan buat istri tercinta. Oh iya. Aku udah izin kok. Udah izin ya. Ora apa-apa kalau kayak gini tuh bebas. Seni dalam wayang itu bebas, Pak. Rasawi sinisin ropo jone. Biasanya selamat malam Yu Cange. Nggih, sugeng. Nyuwun sewun iki kula ajeng nglara sekedhe mawon ning nggih. Ampun dilelek suara kula niki. Oh, mboten. Neng anu Pak. Sekedik, sekedik. Pripun? Kula mung nyuwun nek nglaras mang beto grindo. Oh iya. Lah pripun? Biasane nek nglaras gamelan. Iya. Mangga. Bawa. Iya. Kula bawa. Iya. Mangke Mbak Lisa yang nyekar. Iya. Nembang. Sambil menjoget. Sambil menjoget. Panjenengan juga tetap di sini loh. Ikut oh, joget. Oh iya, iya. Iya. Kalau suruh joget sama Mbak Lisa oke-oke aja. Iya. Aja lali yang joget orang gak mau sawer ya sudah oh itu tadi yang 300 Isra. Belum ini di saku oh iya oke okay. Oke okay, kalau gitu iya, udah iya, izin iya. Sama istri saya oh iya mau nyawer yo serapopo yang ini loh sing bener ki tadi ra pelanggaran ya Pak oh, sing penting tapi kan iki budaya tapi gak banyak eh mboten bab banyak nopo sedikit panjenengan nyuwanten iku udah menyumbangkan gitu ya oke okay.
jangan lama-lama nanti ndak cukup itu. Ya ayo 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 coba. Ngoceh wae ngono. Monggo, Pak. Sepinten. Dibantu ya. Gegarane wong akrami. Pripun Pak Dalang? Saya, Pak. Poweripun merdeka. Iya. Tutu bondo tutu tutu rupo. Biasa latihan vokal ya Pak, kok suaranya bisa lantang gitu. Saya? Iya. Biasa karaokean. Oh. Teng pundi Pak? Mbok kula diinfo ya, Mas. Tenane Pak. Nggih. Babar sadu kabeh banget niku. Wah. Sajake, sajake sing nguasai kono. Amung ati pawe tane ya itu loh, malah itu apa ya, ciri khas tadi. Iya. Tadi ki ora pedot-pedot ngono lho malahan. Ora ngono. Tenane wingi nyek vokal. Itu adalah teknik vokal. Roke-roke. Sendal pancing. Oleh ngapalke bulan Agustus e. Oh nggih. Apa iki mau? Lambung. Luput. Luput pisan. Kena pisan. Saya Pak. Panjenengan kalau di karaoke juga gitu ya. Woi mulane. Wah, wah. Teknik mic barang kok ya. Nek karaoke nggih nyuwun sangung keng garwa. Oh nek karaoke senane yo aku bojoku. Ngopo? Tak kira nek terus kaya galuh. Iya. Ane karo ke beda e. Wah. Ane ning kene are macam-macam wae delok wong sak wene oke. Ha nggih. Tekan ngomong wae terus samplok. Samplok kek tampane. Nggih, Bu Titi mana? Iya. Namung gegojekan Bu Titi niki. Yo, hidup-hidup kok yo, Pak. Hidup-hidup padha lah bintang tamu. Waluyo ya kena sing ngono wae. Iya, sip. Nggih. Nek gumun jan ta. Terus? Yen gampang. Halo, Bang. Luwe gampang. Ini saya sampaikan. Nggih. Nggih. Teman saya yang dulu ya masih sehat itu senang lagu ini. Oh ya. Maaf sekarang namanya sedang sakit. Mm-hmm. Mudah-mudahan dia lihat streaming Bapak Hartono. Pak Hartono ya, ya semoga. Mudah-mudahan dengan sembuh lagu ini Pak Hartono tambah semangat. Ya, cepat sembuh. Amin. Bisa kumpul dengan kita-kita lagi. Amin. Ini tadi ya, di sini ya, tapi udah pulang. Okay. Mudah-mudahan nyimak dari rumah. Nyimak di rumah ya. Monggo Mbak Alisa. Oh, ini bagian saya. Iya. Duet kok. Satu lari itu biasanya 150. Oh, gitu. Iya. Yeah. Aduh, ora sido wae aku. Boten namo gegojekan sing moto. Nggih. Wis ngungkuli ning Yo canggih juga joget lho. Dalam? Yo canggih juga joget lho. Wah nggih niki. Wayange niku nggih. Yen angel. Angel ke panjenengan tan kena tinumbas arto. Mbak ning tan kena di n
tubas arto. Masuk Pak, piro iki? Piro? DP no. Oh nyanyi sike. Kayak nyicil mobil. Lah iya, mangga. Mangga. Ikut joget lo ya. Iya, santai, Bang. Sama lo ya. Iya. Enggak. Gali iseng kaya ngapa? Siji, loro, telu, papat, limo, satus.
Satus, rong puluh, petang puluh, sewidak. Ya, genep. Isih ora, Pak? Isih ora. Toke kabeh lho. Oh, kedua. Rindu langit hati. Iki digenepi no. Wes laris manis tukon bobok tukon bilis. Laris laris. Kok ngene to, Pak? Kulo yang harusnya tuh gini, kan saya lebih enom. Nah, wes nggih sami-sami. Salam buat Ibu nggih, Pak. Sehat selalu. Iya, heeh. Lah nggih. Ibu nyanyi mboten? Oh, nggih. Sampun menika Mas Isop. Nggih. Sampun wis diaturke. Iya. Ki anu ngapa? Sinten? Meminangkani pamundutan Lintang Asmara, Mang. Oh, iya. Mbak Lalati lah. Heeh, ayo sepati. Gundul-gundul macul-cul gembelengan. Nyongge-nyongge pakul gembelengan. Pakul ngrimpang sekane dadi satan. Pakul ngrimpang sekane dadi satan. Tan-tan-tan. SMP kok SMP mu kuwi SMP Maklidian mulai sesuk sekolah. Lah kayak kita ratau sekolah. Sop-sop Romen. Romen apa? Iya sugeng dalu Mbak Lala. Sugeng dalu. Oke. Iya. Dek. Neng ngene iki ora tau akur. Iya. Tom and Jerry wis kaya Tom and Jerry. Wis kaya nekula-nekuli. Iya. Kulon nekuli. Mbak Lalati lah. Salam Mbak Lisa. Iki prai popi ye. Ngguru-guru. Hah? Tersangkane. Iso tekan kene. Aku mau mampir Mbak. Ber kuliah, bersekolah terus mampir ini. Oh iya Mbak Lalati kuliah neng GM ya. Yes. Apa ngene kok kuliah lho ya. Rawangan lho. Saya bocah ngene. Bocil ya Mbak. Ngene wis ngene. Ngene wis buntut aku. Wis anak sampun. Ya ampun ya. Ning ya awet ngene iki awake apik. Lho, tapi gak ndek bapak e, Mbak. Anake. Beda. Gak ndek bapak anakmu. Piye iki? Piye iki? Golekne bapak. Golekno. Kira-kira entuke wong nelo gaten ngene piye? Ampo iki ketuan iki. Ning nggon ansor laras kene ana ora? Ora ana. Sing wangun dadi bapake. Hah? Penonton iki milih-milih rano. Oh, aja berprasangka buruk. Nah. Kuwi anak iki sumbokong. Sumbokong meletek ke watu. Dadi aja berprasangka buruk. Dake ketek menungso ya padake ketek anake dhewe. Kok ketek to? Ketek iku ketek. Ya. Paringi lagu Lintang Asmara. Lintang Asmara. Mau jare kon duet aku. Lah iya ndemok. Ah males ah enggak mau. Ya wis ora usah. Duet sama siapa ya? Ile. Iya. Aja karo galoh anggere. Kayak wong elek, kayak wong elek ya. Iki kok lagi sentimen banget karo niki napa to? Telat, Mbak, telat. Oh, telat. Telat pirang sasi. Eh, ngono kuwi sebagai pemimpin yang baik kudune takon. Lah ngopo kok telat? Wis omong neng kecamatan. Lho, berarti kowe luwih ngeboti kecamatan Mbak aku. Iku ngono. Mergo aku ki sekup kelurahan, lah daerah kecamatan. Iya. Ya ora apa-apa lakonmu Mas Dino iki. Iki sapa? Niki duwet kene sinten, Bos? Lah nek karo aku jare emoh. Ya ya karo kowe ora apa-apa lah. Kepeksane ngono. Iya. Tapi harus di sini lo ya. Oh, no. Kamu harus ke sini tampil muka menemani saya. Wow, anu lho ngene lho saiki tak jelaske. Piye piye? Dalang iki nek ngadeg nganti tekan kono, etika dan estetikane hilang. Oh.
Ya syukur nek wis sadar. Nah, iya. Lah apa wis tau kilap, tau ra sadar? Wis tau. Saking pengine duet karo sing. Lah sing. Ya, Lintang Asmara ya Mbak Lala iki Mbak Lala sama Mas Yusuf ya. Ngapa kowe mau? Mbak rembukan wong wedok-wedok ya, wong lanang rasa ngerti yo. Enggak usah ikut-ikutan ya. Apa sih? Duet karo sing. Ya. Ya. Lintang Asmara. Okay. Lintang Asmara. Jangan
Jon. Mawut kabeh. Saiki dijoli saya kenangku mawut to. Mesake ta. Apa? Jali sih. Lah kok wis jali nek ngono. Kuwi mau tak kuyoan. Kentange tekan dindi. Eh ya tidak, Anda itu baru ikut. Tidak bisa. Baru tahu kok. Lah aku banjelan wae. Jemplok. Endi iki? Tutupe. Eh lah, eh lah. Melu ansor pisane ngene men. Matur nuwun. Matur nuwun Mbak Lala Tila. Yo ngono kuwi termasuk ospek iki ya. Kok kaya isa dilumpukake. Maneman. Maneman ayo mahal. Alah. Apa? Iya, no bocah kok. Nang sampun Mbak Eliza. Nggih, sampun menika. Nggih. Sedaya. Sedaya anu niki wau. Apa ya? Napa? Oke, kuku sing dupa kemelon mawon. Berarti sampun nggih? Nggih. Oh, nggih. Iya. Wis jam 12:15. Iya. Rumpatan tansa aransa ngote asru matur sembah nuwun ngaturaken kula nuwun. Iya. Ora sah nggo ndandun tak kenet tung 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 alah. Boros boros si driji. Ah iya. Iya, Kang. Mesakno to harus sing ngendang. Iya. Nah iya. Tanggal 1 wis mayang awan. Ah iya to. Tak kon nyengkelit keris wae, anu tak kon nyengkelit tarit wae rasane nyengkelit keris. Kok iso kon nyengkelit tarit? Lah ya ben sawape Sri Sadana ki nemahi tumraping para among tani ngono kan. Ngono lho. Terus kabeh kon mangan suket kolon jana anu tapi ya kaya Tom and Jerry wae. Ya ora kaya Tom and Jerry kok. Ya Mahargya HUT RI hari ulang tahun Republik Indonesia sing ping 79 le. Heeh. Ki mau rong muni-muni. Muni-muni muring-muring ngono apa? Ora maksude urung ngonekke lagu-lagu kemerdekaan. Oh ya. Kalau kae gendene ku mlebetang awe-awe. Wo, kalau kae gendene lho. Pasno to Gong, sik to. Galo kae kenderane. Ah wis pas. Ku mlebetang awe-awe abang putih sang Dwiwana iku lambang sejatine negara kita wis merdeka kang ada dasar Pancasila. Dumadi kalane tanggal 17 Agustus sasine nuju taun sang weh sing bener to ora bener to ora coba halo kae genterane ku mlebetang awe-awe abang putih sang diwarna ku lambang sejatine negara kita wis merdeka kang adhedhasar Pancasila. Dumadi kalane tanggal 17 Agustus sasine nuju taun 1940. Wah. Iki padha wae. Coba ah kowe tro amah mumet e. Iki ora baen-baen ora ngawur ora sembrono iki lagu karyane
penjane rikala semana Kinarto Sabdo berkolaborasi dengan Insinyur Soekarno. Ayo. Kalau kae kenderane ku mlepet ngawe awe bang putih sang diwarna iku lambang sejatine negara kita wis merdeka kan ada dasar Pancasila dumati kalaning tanggal 17 Agustus asine nuju taun 1940 meng padha wae 85 rawuh meneh iki kok ngawur Kang. Ayo ben diunekke karo kanca-kanca. Ayo. Kanca-kanca suka nedha iki. Iya. Sira masak ingsun gasak. Iya. Prinsipe. Ayo. Pas mortal, pasukan moronguntal. Ayo. Iya. Menengku niteni lawuhmu. Iya. Iya. Arep nyetak kaos aku, Reng. Iya. Perguruan Magicom Sakti wis. Pokoke ning ati-ati nek ndelok ndangdut aja melu joget ndak diantemi kowe. Ora. Enggak di medreke neng lagu-lagu kebangsaan Mas, monggo. Lagu-lagu wajib nasional maksudnya. Iya. Sejatine negara kita wis merdeka kan ada dasar Pancasila dumadi kalaning tanggal 17 Agustus asine nuju taun 1945 iki masalahe kedhisiken truk lelehmu ngeluk kuwi. Napa? Heeh. Kudune nuju taun 1900. Lah kudune ngono. Enggak. Ramate rada ayu. Lho, sing ngakon sapa? Urung ana wong ngakon kok. Ya baleni ya. Kewirangan lho, Gong. Ae, esok mirang-mirangke aku kok ya arek. Enak ro Pak Dine biasa tro ora nek baper. Ha iya. Baper nggo ngopo? Ha iya. Monggo Pak Pardi. Iya. Rambate rada ayu. Medle kok. Iya, medle iki manut udele dhewe. Oh iya. Engko Mas Parjo. Rambate rada ayu. Kapis. Sekarang wong tuwa ya alon-alon. Golobis. Rambate rada ayu. Yo.
Rambatirata hayu Ulu bis kuntul baris Tumandang bareng maju Bye.
Merdeka, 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 merdeka. Iya. Merdeka. Iya. Terima kasih. Lo kok pindah ngempol? Oh kan ndak sing ngempol nek ora digenteni mati liyane kong. Ayo. Tak ke omah apa. Iya. Yo nembang yo ki mau pamundutane apa? Rujak. Oh iya. Rujak apa? Nanas. Rujak jeruk. Heeh. Saka Pak Yusuf Triatno. Weh jenenge padha nukung. Padha. Biasane jenenge padha ki nanggap setahun pindho. Oh iya. Nek gak ora. Ayo penjalane Pak Triatno ki ya piyai sing luar biasa. Heeh, putrane kae Mas Bayu kae. Wah. Ben dina wis. Dais pokoke penjalane iki juragan pasir kaya. Iya. Ben dina storine ming karaoke. Tenan ya aku ngantuk sok semlengeren delok storine kok. Iya. Arep ngedeke sapa, Gong? Manut. Sing ora ngadeke mau ana penjalane Mbak Niken. Oh iya. Sepote. Monggo, Pak. Awas. Sugeng Enjang, Mbak. Nggih, Sugeng Enjang. Nyeneng mani napa wileke? Dereng, terus meler. Mbak disedotke anu, Mbak. Maju bergerak. Iya. Membela yang bayar wonten sing ngoten lho. Pripun? Maju tak gentar membela yang bayar ngoten. Wah, kuwi pelecehan kuwi. Ana undang-undange lho. Iya. Lagu mengubah lirik lagu ya, Kang. Ngati-ati. Mesti oknum Wiyaga kuwi mau. Iya. Nggih. Wiyaga sing ngantukan. Wah. Wah. Pripun Mamah Zizi ajeng nembang? Iya. Ana piyai kakung kok diinfo kebaya. Ah iya. Jangan lupa nanti kebayanya warna ungu ya lendange iki. Bulno prunane lek gono. Ki kuwi lenang. Wah. Yen jawab ya oke aja. Nembang Mbak Ning kan? Nggih. Anu rujak jeruk. Oke, ngaturke panuwun anu ngersane Pak Amin. Iya. Matur suwun Pak Amin. Nggih, mergo wis wah tasih mirsani wonten dalem. Wah, panjenengane iki setia, tirakate gedhe. Iya. Ayo to. Saben wayangan niku dikirim makanan. Wah, luar biasa. Mangkat terus to makane men dikirim terus. Iya, engko nek jenengan ra mangkat terus dikirim kan sampean ora entuk bagian. Kuwi kula mentahe lho. Hmm? Mentahe. Mentah. Bayar. Ah wis kok ora wis kok wis ora mambu sate meneh ya iki ya. Wis sore weteng kumeng ngelih mambu sate. Iya. Ora apa-apa. Nembang Mbak Niken. Nggih, anu kuat mboten nggih? Waduh, mbok ngangge obat anu. Buntet ya. Ini. Buntet? Nggih. Padoske linggis Mas Ulis. Iya ta. Nyata. Songo mawon, Mbak. Waduh, jegok wis yen. Kok jegok lho? Hah? Lah nek ngono kuwi apa? Batuk. Oh, batuk. Angadang neng angadang neng tengah lawang ngerajang ngerajang ngiris menengah gak ngantil ya rajang rajang iris
Kawula re racik rucak. Wah Jan, putrane Bu Asih ki Jan suarane. Iya. Ya mengemane nek ning mara ning omahe ta, Truk? Iya. Ngono kuwi tanpa njaluk kuwi terus anu ngetokke apa-apa. Bangsa ayam bakar, ayam goreng. Nah iya, rampung madang ki dikai bil. Weh. Lah nggon aku ki warung, Ji. Wah, lah warung ta, Mbak. Ngiban. Ya wis tak tambayar. Saiki nek dor ning omahku aku ngomong ra ono. Ya aja ngono ta, Mbak. Ya aja terus menutup pintu nggo kanca-kanca ansor laras Pak Mas Jaru ngutake wedang sak jumbo. Iya. Ngapunten lho, Mbak, kok ngono le njaluk. Mboten apa-apa, pintu rumahku selalu terbuka. Wangi. Nggih sinten mawon? Nggih. Pintu hatiku mboten. Wah. Pintu yang lain aja, pintu. Iya. Tan kendet ta ngelaplon dut san sace ca we rojinem dodoke jonggo kae kok. Astagfirullahaladzim. Astagfirullah, enake. Preh, preh. Eng apa? Astagfirullah. Eng layah lambah-lambah kula Jawa lombok ra Setia Budi, Beura, Nora. Suwe mboten. Manut, kari lembayar pira. Nora suwe bapak neto lewe. Anu mbak, bekso gambyong mbak. Oh ya. Jogete. Ya.
Mas yo mas yo ben janji kopen aja lalen amriye supaya kacen saja Rucak-rucak manggis bumbune kula sairis ayo tis-tis lakon yang mesti tulis yang lakon tis sama ayo tis-tis matur iya iki ngedeke sapa neh tru manut aku sing merem-merem kuwi wae iya ayo Mbak Yanti sampak menyuruh Panatyaya ta manggambar arum. Ora sida wanodya. Iya. Raseksi ya, Truk. Iya. Bengenjang Pak Yanti. Bengenjang. Wah. Suwantene kok ibu-ibu sangat. Iya. Pokon bapak-bapak. Oh, maksud saya didelok saka pasuryane jenengan iki sing nome banget. Iya. Dulu wis mek anak 5. Iya. Papat. Paman? Papat. Walah. Nggih. Iya, wis arepe wong mantu kok iki. Iya. Delongas nyumbang. Waduh, ciloko diriku. Iya. Nyumbang. Anggep ae. Yo, nembang Mbak ya, Mbak Yanti. Nggih. Sing ngalah. Mbak yo sing semangat to. Lah semangat banget lho niki. Nggih. Nggih. Kaya bar di antemi wong. Nembang langgame anu mamon. Senengane jenengan. Slendro. Heeh. Rengu, Gong. Oh iya. Ya. Mbak Yanti ra apal kuwi. Ah justru sing ora apal kuwi. Iya. Nggih. Mas Roni kok nek cah ki omongane kok. Sajake katon rengu. Enggak. Sajake katon rengu. Enten apa iku? Bile sampun Oh
galo. Iya. Para